Mbak Win sampean mau ngomong aku jare ning pasar mek tuku lombok tok. Lah kok mule-mule nggo bangkelan sakmono akeh. Lah sampean ngerti ya, kurang nang pasar kalau mbak seger seger ya malah kepengin tak aku sembarang kali. Murah-murah terus seger seger ya pengen tak tuku kabeh ta, sampean mau belanja apa? Aku mau ya golek tujuanku lah, aku kepengin jangan tewel ambek ceker wis tuku iku tok. Oh, aku gak, Mbak. Pikirku aku mangan jane mek tuku lombok ambek brambang bawang ya. Lah ternyata roh regaya murah terus nonton iwak udang seger-seger ya gak sida boleh tak tuku kabeh. Ngono ya mek tuku bawang tok Mbak wis aku wis nganu Mbak, apa gak golek liyane jebuse. Tapi yang ngene iki boleh nganu Mbak, malah menyesal ya bener Mas ya panganane nang omah akeh ya. Tapi dhuwitku boleh entek Mbak sing seharusnya entek mek 50 boleh 100 lebih. Ancane bener aku lek blonjoku titip sampean Mbak. Kandhani kok sampean ku lek budal dhewe akhire ku ya ngono mlaklak nang ndi-ndi. Dadi meneh aku tak titip ae Mbak sik tapi ngenteni blonjoanku entek dhisik ya. Iya beres. Iya. Mangane kilap. Iya, kilap pol.